Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kepareng matur nami kula Erah Nakmal Syadinata samenika kelas 11 saking jurusan RPL. Sekolah wonten ing SMK Negeri 1 Wonosobo. Alamat kula wonten ing Karangtengah Tumenggungan RT 6 RW 5 Selomerto Wonosobo. Kelangkungan kula wonten ing jurusan inggih menika saged ndamel web ngagem basa pemrograman HTML, CSS lan PHP ingkang tasih kula sinaoni. Kula ugi gadah kekurangan. Kula kirang saged fokus nalika ana materi kang dijelasaken guru. Nanging kula nyinaoni malih kanggo ngadepi kekurangan sapunika. Nilai becik sing bisa dijupuk ing diri kula inggih menika kula ingkang jujur nalika ana diparingi amanah. Ancaman sing bisa teka ing awake dhewe inggih menika perkembangan teknologi ingkang cepet. Kula ugi kirang disiplin lan ketinggalan materi, amargi kurang fokus. Amargi punika, kula tansah ngupayani kangge tetep fokus lan luwih disiplin. Titikan mligine keterampilan sing diduweni inggih menika kula semangat nalika sinau materi anyar. Saged lumayan lancar migunakake bahasa Inggris. Kula uga nduweni keterampilan ingkang bidang olahraga. Salah sawijine yaiku olahraga basket. Cekap semanten kula aturaken matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.